Yang tahu komen lor itu berapa ampere ya, Iya. nggak paham lor. Pendinginnya jos. Isinya cek pangga STK jreng lho. Sini piro Apa gini? wis apa kayak jenenge? Oh iya, STK 4 STK 4 4132. Mungkin dia mau cari si original ya. Sorry loh nih. Ori. Kan urung pernah. Ya mudah-mudahan masih Iki oke. jane nganggo remote gitu iki. Masa nerima ini? Lah dinamune eneng iki pro remote iki. Kan dinamo sing mburi iki. Oke, persiapan bikin konten lor. Dapat tip deck jadul. Merek apa ini? Polytron. Bah, andalah. Polytron sip. Mulai pengeluaran sampai sekarangnya jadi idola. Ini saya kerja yang Bali oleh iki jajan. Pokoknya Polytron wis idola tenan kok. Mantap, Pak. Mikmu ora muni aja tes yang jajal nih. Iya toh? Kok kali ya? Iya. Satu-satu dicoba suaranya. Oke, Apa siap sudah oke. Oke lor iki. Nek tuku ya keranjang bawah, tag produknya. Produknya yang ngerti dhewe. Lah, Lah. TNW lor. Biarlah saya kemajuan lah. Gaji titik itu kok nyicil. Lah iya lho. Lha gua apa ngadeg gua apa nih? Sindi. Gula. Iki. Lah iki kan yo ngomong bluetooth ben cetik. Tripod tau ini. Tripod lor iki mini tripod tuh anyar ya nih. Lho, harga Harga podo nggak berarti? Hah? Podo TNW. Oh. T26 kita ya sing merek anyar ya lor. Nah iki yo barangnya kaki ini 4. Iki Oke, yo siap ngonten lor. Aja lali golek seneng cus eksekusi. ya rong politronan ya. Tapi sing iki volumenya manual, maksudnya sehingga untiran ya. Sing iki wis cetekan ngene kae lah. Oh, kuwi sing anyar ya. Wis lain iki. Mbah produksi anyar kawake tak ngerti aku. Gitu. Tapi barangnya sik jreng iki. Iya nih. Nah kaya kecanggihan iki sekarang ngene ya. Nah iki kan pangkas sik ngene-ngene. Tapi nek menurutku malah seneng ngene-ngene iki. Masalah kok nek pohon rusak, gampang golekane. Lah sing guys. Wah, programnya suwi. Delok ya jerone iki. Ya coba sih lah. Cek barang sih lor. Buka berarti Dibuka satu persatu. Mumpung habis hujan ini belum ngarit nih lor. Jan cerah rah iki. Suaranya suasananya jan cerah. Liyane kuwi sing ngarep ini Sing ndi iki? Tengah. Oh, no. Wes. Oh, barangnya super jos. Barangnya jan ya. Mantap. Kalau tak jam. Oh, barangnya super. Jan produk membanggakan tenan. Polytron lah. Iya. Rapi ya pada tahun semono lah. Membanggakan tenan Polytron. Terapone berapa ini nih? Terapone karo aku ngene iki. Ukurane apa iki? 20. Ora karo aku. Iki langsung ora ning tag tulisane. Endi? Iki seri mbok apa iki? 20A. Seri produk kok iki. Yang tahu komen lor itu berapa ampere ya? Iya. Enggak paham lor. Pendinginnya jos. Isinya cek pangga STK jreng lho. Sini piro? Apa wis apa kayak jenenge? Oh iya, STK 4 4132. Mungkin dia mau cari si original ya. Sorry loh nih. Ori. Kan urung pernah. Ya mudah-mudahan masih iki jane nganggo remote gitu iki. Masa remote ini? Lah dinamone eneng iki pro remote iki. Kan dinamo sing mburi iki. Oh iya.
Oh, iki gawe remote pisan iki. Sensor iki lho. Oh iya iki. Oh iya sensor. Sensore ning kono. Mas, jajal ya. Hmm. Jajal. Seaktif ora ngono maksudnya. Keren. Dicoba dulu Lur, masih berfungsi nggak ini Lur? Soalnya barang lama. Baru dapat kemarin belum di Yes. Adu percaya, adu yakin aja orang ngeroh lah. dapat di online nih Lur. Adu kepercayaan masalahnya. Kata yang jual masih bunyi, kitanya. Kini nek orang muni resiko wes. Kabeh kan wis siap resiko apa enake siap. Benar wae dirato ngapusi yo olah ya. Ya insyaallah sampo ya, nek. balik ya. Apa ya? Ada rusak barang resiko nih pembeli. Saya dandani Lur. Rusak ya di panggah di golek jalur ya. Joprek. Pan roy. Lampu deh. Endi rampana. Listrik roncupnya Masa listriknya burung ya? gong. Urung nyala listriknya. Bisa. Belum nyala Lur. Belum nyala. Wes ya bilang. Lapang kan? Ya. Melerik Lur. Tahu gak kelihatan. Oh, nah ikan pilihannya kan display. Wah, radionya sih kena loh. Oh, radionya masih oke Lur. Anten ya? Ya anten. Yang baru menemukan video ini jangan lupa subscribe Lur, dukung channel kami biar makin Mana antennya? jos. Antennya berapa gini? Gila. Raketa petengah. Ini loh. Nah, Tulisannya gila. ya AFFM lah. antena Lur, didekatkan Lur. Antennya cas HP ya. Waduh ya berani. Oh, malah cereng loh. Lampunya iki lho. Oh iya, lampunya mati lah. Mati lampunya. Lampunya layar iki kan kudune nyinar iki. Lampu Nek sing politron iki kudune kene-kene sinare. mati lampunya LCD-nya. Nek tulisannya isi angkone tapi kan ora nyinar ya.